Nggih, matur sembah nuwun. Mereti wikota sewoten sedaya adicara Kang Mas. Nggih. Inggih, prayogi kula haturaken langkung miyin. Para tamu kakung sarta putri kawistara pahargyan wonten siang kalenggahan. Moyo, moyo tumuntun dari paripurna. Namung mangke badhe katur pandonga sawetawis. Inggih, pandonga kawilujengan ingkang kepareng paring patunggo njenengipun ingkang kinabekten Bapak Haji Abdul Latif Sutarno. Kadhi menika dhumateng panjenengan
wedal peparing pun pandonga kula haturaken sumangga.